Niki gandeng Mbak Lintang niku nek ton warna suaranya niku nek klasik yo asik, nek garap yo oke gitu. Nggih. Iki coba rakyat tangan pesan podang kuning sik era apa? Oh, podang kuning rumiyin. Iki mergo terbanyak iki podang kuning. Heeh. Iki podo-podo artis podang kuning pada zamannya. Ya, betul, betul. Iki nek Mbak Lintang iki zaman sekarang gitu. Nek Bu Eni iki zaman Mojopahit. Tuwek men lho aku. Berarti kan ibu senior ngoten lho Ibu. Seluhur niku. Ora senior sukun. Lho kok teko rokok. Kok iso? Podang kuning, podang kuning. Monggo dibawani rumiyin apa? Langsung mawon Nah, langsung, langsung.